bebangsane tumrap laku lelakone urip bangsa budaya terus semulur urip bisa misuwur bisa lestari terus rana lanjut terus terdekat jiwa rembaka
tan samar pamor ing sukma Darsono Wedan Darsono Sigrabala kang tumingal prang campuh samya medali lir tatet wilating Dayangkong manguncang ngidi benjang sangat jimijil latinya madaliwun terus to Surawilaga kaya buta singa pragil Togok kula wonten pangendika ingkang adhawuh sinuwun Prabu Dewa Srani. Bilung. Dalem, Bos. Kowe wis tau gandrung, Gok. Gandrung kalih cah wadon. Iya, Gok. Niku jaman nom-noman kula riyen niku gawean kula niku. Kula niku nek perkara gandrung ngoten jaman riyen nom-noman kula niku enten bakul pecel sing rada semok nganten kula tunggoni nganti sak kukute dagangane. Enten bakul kopi sing rada mlenuk nganten kula enteni nganti sak rampunge niku jaman kula riyen. Ning sakniki niku kula pun ngrumangsani tuwa. Merga tuwa niku saka tembung gampang metune nyawa. Tuwa niku kudu bisa mbuntu hawa. Lah nek gandrung kali cah wadon nganten takon mburi kula Bilung niki pengalamane kathah niki. Kowe tau gandrung lho. Kerep ditampa ya kerep, ditolak ya bola-bali kula niki.
Kula gandrung kali cah wedok niku hobi kok, Bos. Hobi yang tak bisa terlupakan kula niki. Ning kula niku bocah cong, Bos. Sing penting niku wani nembunge. Ditampa ya alhamdulillah ewadene ora ditampa ya ora masalah. Idep-idep tuku nomor blong ngoten mawon. Kula niki gandrung niku bola-bali, Bos. Nek mung perkara rabi ngoten pun ping kathah kula niki. Wong bojo kula riyen dipek wong mawon tek kula kekne kok, Bos. Tenane ku iya. Wong gandrung kuwi rasane kaya ngene iki lho. Nggih mboten karu-karuan wong gandrung niku. Bisa temen ngleledo marang atiku kok. Tak lali-lali nanging bangkit ngalela tak lelipur nanging saya kuwur. Biyuh. Sinten to niku nggih? Yayi Betari Swargadana Yayi Dersanala kok. Lah apa to? Niku meneh, kuwi meneh. Wong wit demben kok mung niku mawon. Ngaten nggih, Wun. Kula mboten maiben paduka taksih mudha dadi ratu dereng dijejeri garwa prameswari. Ning ditata riyen penggalipun diunggahke diuduke ngaten. Apa kleru kok? Aku putra dewa putrane Sang Hyang Jagat Giripati apa kleru? Apa keduren? Yen to aku mung kepengin ngrabiayi Dersanala kok. Mboten perkara dhuwur cendhek. Ning ngaten niki kula lapun matur bola-bali. Nika widodari, mongko widodari niku ayune ngungkuli wong. Mboten enten tiyang marcapada niku kok kaya widodari niku mboten wonten. Mula ayu niku nek kliwat saka ukur niku regane larang isa gondol nyawa. Wong ayu niku regane larang. Larang kok nggih. Ora kurang bondo brana picis tumrap negaraku Tunggul Malaya kok. Lah nggih ning larange nggih boten kados ngaten niku. Mun larang wong wedok niku nek ayu regane larang. Lah nek pengen golek murah-murahan ning gone Mbah Gajah kono pirang-pirang. Ayu-ayu kari milih. Kersa pripun mengke kula pesenke setunggal. Mengke teng sawah pepek ning galengan ngoten. Kowe iki ngajak rusak ra. Kowe iki wis tutup ngono. Apa wis tutup ya? Iya, saiki ganti online saiki. Men cepet. Oh, kuwi larangane agama kok. Lah iya, ditutup apike kuwi. Ngaten nggih, Wun. Boten klentu ndhawuhaken pamilih dhateng sinten kemawon niku boten klentu. Merga sing jenenge katresnan niku boten kenek disuwun, boten kenek dipun tampik ngaten. Ning sakniki niki Bathari Dersanala niku pun dadi garwane panengah Pandhawa Raden Janaka. Lah niki. Lah nek tesih legan nganten mboten napa-napa nek ajeng jenengan royok. Ning nek niki nek jenengan royok niku mangke sami mawon ngrusak pager ayu, ngrebut bojone wong. Bakal tak rebut kok. Aku mbok anggap salah ora apa-apa ning tumrap aku. Tumrap panemuku gagah-gagahe wong lanang ki nek wis iso ngrebut bojone wong. Saya meneh iso ngrebut bojone kancane yoga lah kuwi. Ngono. Oh, lah wis aliran sesat iki.
Rusak nak duwe pakem kaya ngono kuwi genah rusak. Iki engko lek enek paribasan wedang jahe bunder cutupe genah kancane dhewe kok digaglak dhewe. Wis ra. Wong teko iki. Teko. Cahe sing di Ketua yoga ketoke. Mbah ora edep kok. Sing baku aku kudu kelakon dhaup lawan Bathari Dresana. Dasare aku wis dipayungi Kanjeng Ibu Bathari Durga kok. Weh, ladalah. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangungkung kanduan rimang. Lelena tanpa kanin. Walah yung. Dados ingkang ibu menika nayogyani. Ya kok. Malah kepara titi mangsa iki sebana ngarsaning Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Jagat Giripati kok. Lho. Lah niku mangke jenenge kok rusak ajak-ajak ngupaya golek kanca rek ngaten niku. Ora susah kakean gunem tanpa guna. Titi mangsa iki Kanjeng Ibu bakal minta ana ngarsane Kanjeng Rama pukulun. Supaya misahake Kakang Janaka kelawan Yayi Bathari Dresana ing pangangkah supaya kaboyong ana ing Tunggul Malaya. Mula kang saka iku kok dawuhna marang abdiku kinasih Kalayaksa kinen nderekke lakuning sun munggah ana ing kayangan. Nggih, menangawi mekaten nggih kula namung nderekke mawon. Mula kakih budala dina iki kok mlaku Yayi Kalayaksa kinen jampangi lakuku kok. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Kalayaksa kene madurane Kalayaksa. Samar pamoring sukma sinupmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Weh, kula wonten dawuh nimbali kula pun Kalayaksa Ki Lurah. Kalayaksa jeneng sira didhawuhi kelawan sinuwunmu Prabu Dewasrani.
kenen ngetutake ana ing kayangan. Jampangi lakune Sinuwun Prabu Dewasrani. Inggih ngestaken dawuh Kilurah. Kowe kudu metu dina iki. Iki requeste Pak Pariya iki kowe buta gedhe kudu kon ngetokke sore ngono. Iki wis ditokke sore wis sah iki. Soro apa sore? Sore. Wis sah iki. Nek mau Pak Pariya ki request piye? Kowe engko nek iso koprol ping 20 arep ditambahi 500 jarene. Apa iya? Mula kudu iso koprol. Ngono. Lah napa saged buta sementen gedene kok dikoprolke ping 20? Lah nek ping pisan apa ping pindho ngoten nggih saged. Lah nek 20 lak ya tangane napa nggih kuat. Ya mbuh piye caramu kudu iso ngono. Kono dikoprolke sik ya. Nggih, sak iso-isone. Ya mlaku lononan koprol sik. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Minangkani pamundhute Pak Pariya. Buta gedhe dikoprolke kok ya iso gitu. Gak semene gedene. Lah iki sundel ngene apa ya kenek gitu. Ya dikoprolke ya nglegani sing duwe omah. Ya sindene mikir dicekel dihitungi ya ping 20 ya. Ya koprolke. Iki upama dalange ngombe sik apa ora entuk lho nggih. Aku ngelaki le, ndi wedangku ndi le. Ah, jok ineh le. Es teh. Apa enek es teh? Sak teko. Engko aja tekone tok. Yo dikoprolke ping 20. Iso ora iki. Sik tak ndonga sik. Bismillahirrahmanirrahim. Debak bosok leyak-leyak. Kaki danyang nini danyang. Ngerancang iki. Muga kasane Allah. Amin amin amin. Wes gek tang dikoprolke. Ora usah kesuwen. Ya, sik tak nata-tot sik. Iki bobote 30 kilo ya. Ora nganti merucut tibane dalange gor aku kok. Ya, koprolke sik ya. Sindene siap? Siap. Oke, dihitungi 1 2 3 ne ya. Ya, koprolke. Sik tak nyemet udut sik. Sopo ora? Mumpung dikeki rokok Pak Pariya. Sampun nampil. Rekku dilembok colong. Germu. Watu barang. Rokoke leres to. Duwe lara mengi nek udut barang. Segage tak tanti koprolke. Wis ora alasan ae. Teke ngombe teke udut kok njaluk madang lan kok. Ayo Gage. Ya. Wis iki.
Yo, koprolke ya. Yo, sindene mike dicekel sik. Oke. Mike dhewe-dhewe cekel. Mik. Mik, mik. Yo. Siap ya? Siap. Yo. Ping 20 koprolke. Yo. Sik tanganku lunyu men lho nggih. Ah lunyu tanganku kok nek merucut lah ya. Jane iso apa ora to jane iki? Aku wis selak kedereng barang kok. Aku nek wis kadung mangkel, aku engko ngoprolke sinden lho aku kok. Gage, dikoprolke. Iya iya. Disesekseni sik ben penak. Yo, siap yo. Yo. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Alah yo, alah yo. Alah ya. 500, 500. Aduh. Aduh. Iki kok Pak Paryo nek ra sida nambahi kebangetan iki kok. Aduh. Wis beres pokoke. Guyon Pak Paryo kok tenanan lah tae. Yo. Oh. Semareka den prayitna semulire kembali bragagak ugak saduli tombel-embel Anoman pripun Kyai kae sawangen Dewasrani kae nggawa bola prajurit gedene sakmono kae bakal budal menyang kayangan usul mbokne sing jenenge Durga bakal gawe untran-untran ana kayangan Suralaya lajeng pripun Kyai kowe takjak andum gawe kae Dewasrani bakal munggah ana kayangan pengen ngrebut garwane Ndaraku Janaka ya kuwi Bathari Dresanala mongko si Dresanala wektu dina iki lagi nggarbini utawa lagi meteng ngono. Lho. Lah wong meteng kok dipun pek niku pripun niku? Jaman sakniki iki apa to sing ora iso ki apa? Aja meneh kok wong meteng dipek. Wong kanca entuk kanca, kanca ngrebut kanca ngono ya akeh kok. Aja meneh kok mbur wong meteng ngono. Pancen jagate wis bubrah wolak-walike jaman. Iki mengko nek diterus-terusake jagat iki bakal ora bisa tentrem. Lajeng pripun Kyai? Wadya balane Dewasrani kae cegaten piye reka dayamu supaya ora bisa munggah ana kayangan nggih. Sendika ngestakaken dawuh menawi mekaten. Aku tak munggah ana kayangan memanuki lakune Durga wektu dina iki. Durga wis ana kayangan. Aku kang bakal madhangake perkara iki wis mangsa Budhawa muga-muga Sekar kang Ganda Arum tansah ngambar ing kayangan nggih.
Mandeg. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis kowe ladalah iki ana munyuk putih ora pangkling Anoman ya dasar kepara nyata lah kok kowe ngadang laku ku ana apa ora sah kakean takon kowe bakal munggah ana kayangan aku ngerti. Ayo ora bisa, kowe kudu bali. Kowe ladalah. Entuk bacut ora entuk bacut. Bacut bakal pecah sirahmu. Wo, nantang perkara kelawan Dewa Sran. Kala yaksa, cekelen Hanuman iki kala yaksa. Ladalah ana buta semene gedene. Ayo ora sulap nyawang aku kowe. Gigit pedhot gulumu kowe. Woi! Hu! Woi! Ush! Bokar we! Woi! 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 Wah, cilik kok atos men kowe. Ayo ngantem mo. Wedian. Bokar we. Woi, bablas. Jupuk kowe le. Weh. Ho. Woi. Ladalah. Ya, kowe kala yaksa. Ora kena sinangga enteng parat. Kowe durung ngerti kondange Anoman jaman Pancawati biyen. Nek mung kon gedhe aku ya iso gedhe. Gageh tak kembari kowe kala yaksa.
iso gedhe oman weman gejek iki. Ayo. Sawangen Anoman dlondengku sepira. Aku Yahmin iki wancine gedhe ngerti ora kowe? Anggere tak elus-elus ngono ngerti-ngerti gedhe dhewe ngene iki. Wah. As. Hilang nyawamu. Wah. Oi. Ah. Woi. Oh. Ah. Ho. Woi. Woi. Oh, mati aku. Wedian. Wah. Woi. Oh. Woi. Oh. Wah, doyong. Ayo. Mempeng meneh tanggapanmu pira kowe iki? Golek pasaran ngono. Golek pasaran tanggane dhewe. Ya ora apa-apa. Kabeh gedhe-gedhe tokke kabeh karepmu. Kake manuta pecah sirahmu kowe. As. Wes doyong. Ayo. Ayo. Oh. Oh yeah. Yeah. Wait, yeah. Oh. Wait. Oh yeah. Dirine serati berat bangsa menyang tandung saben keping mirah ingsun katon puput palaman kunir pita kasut ayu Aduh yang pukulun kagiat sutaning manah kula dupi
kula tampi dawuh timbalan paduka Kanjeng Eyang Pukulun. Menapa saking agenging dedosan ingkang kula sandhang Pukulun. Dresana ing rikalungguhan iki kayangan Ketaman Prahara, Ketaman Goro-goro. Merga geseh judhu tali wangsa, ya merga katresnan utawa bebrayaning manungsa klawan widodari. Sirawa sumurup lamun to manungsa datan bisa jejodhoan klawan widodari, yaiku ingkang dadi punjering perkara sumurupa anggon kita palakrama klawan panengah Pandhawa iku yektine nerak pacak rajang perbatang nubruk angger-anggering kadewan. Jeneng kita wus uninga angger-angger mawus ana lan nyebutake lamun to manungsa datan bisa palakrama klawan Jawata. Mula ing ripalungguhan iki tak jaluk mulunging rasamu, iklasing batinmu. Tak jaluk pengorbananmu supaya jagat tentrem hayu lan rahayu. Wiwit dina iki sira kudu pisah kelawan Janaka. Melasdenira kawang-wang gegana bang sumirat weteng dedet jagating Batari Dersanala dupi miyarsa pangandikanipun ingkang Eyang nglumpruk datan darbe karekat kaya linalasan otot bebayune brol mijil kang maspa prasasat datan kena binendung sanadyan Ketaman Margiuh parandene nadyan to magep-magep pegat-pegat kawijil kang dadi ature brangkangan marak ing ngarsaning Kang Eyang